Iyi, paring dawuh, Yayi Prabu. Ngaturi sugeng kundur dipun wonten Kraton Jenggala. Pengisipun Yayi Prabu, sowan kula. Bekti kula kunjuk Kang Mas Prabu Inukertapati. Ya, Dimas sarang paspo tak tompo sungkem pabekti. Matur sembah nuwun ugi katur Kang Mbok Galuh. Ya, Dimas. Sampun sak wetawis saking kula. Ngantu-antu konduripun Kang Mas Brojonata. Sak nerang rasing manah kula. Kados pundi kabul kawusananipun? Anggen panjenengan lumarap wonten ing Kraton Kediri. Atawi Kraton Urawa. Iyi. Kula matur Yayi Prabu. Iji anggen kula nindakaken dawuh timbalanipun. Kula sampun sowan wonten ngersanipun Paman Prabu Lembu Amisena. Kula inggih sampun matur menawi nglamar Diajeng Retna Kuning badhe dipun dhawuhaken kalian Dimas Panji Carangwaspa. Bejo sanget panglamar menika dipun tampi Yayi Prabu. Inggih. Ditampa Dimas. Inggih malah punten dalem sewu malah kepara kula sampun sapejagong kalian Diajeng Retna Kuning Kang Mas. Kapan kuwi? Nalika panjenengan dalem sowan Paman Prabu ing Urawan menika rak kula mboten nderek sowan amargi kula saweg pinanggih kalian calon garwa kula Kang Mas. Nuwun sewu Dimas. Ya ngaten Dimas ku nglimpekke kula kalian Kang Mas Brojonata to. Panjenengan menika lek ngendika kok nglimpekke ya wis ana butuhe dhewe-dhewe kok. Lah wong nyatanipun badhe mlebet wonten setinggil Kang Mas. Ning maune iki rak ora ngono. Bener ora ngono kuwi maune iki rak karepe bareng. Inggih. Lah tak kira sliramu kuwi ya ngetutke karo Sinom Berdapa. Ning rene aku ming karo Sinom Berdapa ya wis iki mbok menawa sliramu ora nderek. Jebul nyelingker to kowe. Amargi kula mangertos anggenipun badhe tumuju dhateng Urawan menika perlunipun badhe nglamaraken kula. Bagenipun ingkang dipun lamaraken saha ingkang dipun lamar sampun saged pepanggihan rak tegesipun sampun kelop to menika. Iya. Rak ya ora prayoga to ngono Dimas jenenge. Sliramu ora percaya marang Kang Mas Brojonata yen kaya ngono. Lho, punten dalem sewu Kang Mas Prabu. Babar pisan kula menika mboten wonten pleti ing raos badhe mboten pitados kalian Kang Mas Panji Brojonata. Menika ketang. Lho, punten dalem sewu Kang Mas Prabu. Babar pisan kula menika mboten wonten pleti ing raos badhe mboten pitados kalian Kang Mas Panji Brojonata. Menika ketang kula kepengin nglairaken pangunek-unek kula. Mbok menawi benjangipun menika kedah sesarengan tembayatan wonten ing salebeting gesang bebrayan mboten winastan getun tembe wingkingipun punten dalem sewu. Iya. Ning rak ya ora prayoga to Dimas. Lah wong pun Kakang wis duta Kang Mas Brojonata kok dadi sliramu. Semune ora percaya jujuk taman genahke dhewe ku ora prayoga. Rak ya wis karo Kang Selira to wingi le sowan. Lho kula menika nderekke Kang Mas Brojonata panjenengan kemawon ingkang Ora dadi apa rene barang wis kebacut. Lajeng kawusananipun. Iya, saksampunipun katampi kula inggih matur babar pisan menawi gethakipun dinten badhe dawuhipun Dimas Carangwaspa. Menika kula sumanggaaken wonten ngersanipun Paman Prabu. Kula matur ngaten menika. Paman Prabu lajeng mundhut priksa dumateng Nujum Kraton Ngurawan. Urawan Inggih wonten Nujum.
jebul Ki Patih Kuda Sinumpit menika ugi dados nujum. Ngaten to. Inggih, matur werni-werni menika perkawis tiyang gesang badhe dados manten. Saweg badhe karembak. Tegesipun dereng rampung rembakipun benjang menapa gedhakipun dinten wonten utusan saking Kraton Pudak Setegal. Lajeng Patih Gunasaronta. Miturut keteranganipun anggenipun matur wonten ngersanipun Paman Prabu Lembu Amisena. Gunasaronta dipun utus Prabu Klana Raja Sambuja. Nglamar putri dalem Paman Prabu inggih diajeng Retna Kuning. Badhe dipun garwa Prabu Klana menika wau. Menapa Paman Prabu Lembu Amisena mboten paring pangandikan menawi diajeng Retna Kuning menika sampun karembak lumantar Kang Mas Brajanata kalian Dimas Sinamberdapa. Sampun. Wis ya, Dimas. Inggih, sampun Kang Mas. Sampun. Nanging penglamar menika wau mboten purun dipun terangaken. Senajan kula inggih nerangaken, inggih mboten purun. Mbok menawi saking wengisipun Dimas Sinamberdapa inggih mboten dipun paelu dening Gunasaronta, lajeng dipun dugang. Pancen racak-racakipun penglamar menika angel dipun terangaken. Wong sliramu kok dadi sliramu matur kaya ngono, wong Kang Mas Brajanata iki ya nglamar kok dadi angel dipun terangaken. Nggih kalebet kula piyambak Kang Mas putun dalem Lho nek angel diterangke kepiye? Amila kumedah kedahipun raos sing manah kula menika sampun notol kepengin pinanggih kalian calon jatukrama kula Kang Mas. Ya. Mila lajeng kula wanek-wanekaken mlebet wonten ing taman kagunganipun Diajeng Retna Kuning. Nyelingker kuwi mau. Panjenengan Sampunipun wonten kedadosan ingkang mekaten Inggih lajeng geger. dados pasulayan. Dados pasulayan. Jebul Gunasaronta menika nggih sampun ngirit wadya saking Pudak Setegal. Ngaten. Inggih. Inggih badhe kados pundi tetep dipun ladosi dados pasulayan wonten ing alun-alun. Rika nggih dereng kawon kula njenengan mboten ngawon. Inggih. Ingkang sinuwun Paman Prabu kalian Patih Kuda Sinumpit kalian Diajeng Retna Kuning tedhak wonten ing alun-alun. Nggih. Diajeng Retna Kuning menika lajeng matur dumateng sedaya penglamar. Retna Kuning purun ngladosi sok sintena priya nanging ingkang saged nyowanaken kembang Pudak Kencana. Kembang Pudak Kencana. Inggih. Punaginipun Diajeng Retna Kuning. Inggih, Kak. Inggih. Menika kagem utawi tumrap sok sintena kemawon. Inggih, leres. Miturut aturipun menika wau ngaten. Punten dalem sewu Kang Mas kula lajeng kuwatos. Kuwatir kepiye? Tresna kula dhateng Diajeng Retna Kuning menika sampun boten saged dipun gambaraken lan kosok wangsulipun. Kula kuwatos mangke menawi wonten tiyang sanes ingkang ugi kepengin ngayonaken lan saged manggihaken punagi menika kados pundi. Loh. Nuwun sewu Dimas. Punagine Diajeng Retna Kuning menika rak tumrap sinten kemawon. Inggih, Yayi. Tegesipun ingkang badhe palakrama kalian Diajeng Retna Kuning nggih mestinipun budidaya supados saged minangkani punaginipun Diajeng Retna Kuning rak Leres, inggih. Saiki pambudidayamu kepiye wong calon garwamu kagungan punagi sing kaya ngono Dimas? Mongko mireng sekar menapa? Pudak Kencana. Pudak Kencana menika saweg wedal menika Kang Mas. Kula dereng nate mireng so sinten ingkang kagungan sekar menika. Dimas. Namung ingkang boten ndadosaken kula menika alit ing manah amargi kula gadah panjenengan dalem. Pancen bener. Ngendikane kadangmu sepuh. Sing jenenge tresna mono kudu budidaya piye carane? Kok kaya-kaya terus pasrah lho. Lho kaya nalika pun Kakang arep dhaup karo Mbak Ayumu, Candra Kirana rak ya apa wae punagine, apa bae rubedane
pun Kakang budidaya supaya bisa nyingkirake bisa minangkani punakine. Menawi manut petang kula ingkang lepat menika Kang Mas Brojonata kalian Dimas Sinom Bertopo. Lho, kok dadi malah aku kadang sing Lah wong rembakipun menika sampun dados nyerek rembak kajengipun saged enggal kelampahan dedaupan. Lah kok ya wonten ayo napa sayembara nglamar. kaya ngono kok ditampa menika. Loh. Iki nek iki rak sing mutusake Ingkang Sinuwun saka kersane Yayi Retno Kuning calon garwamu. Aku rak ra iso apa-apa. Ning sekawit kuwi aku wis nganti sulaya kaya ngono wis ngelingke si Guna Saranta. Kuwi iki wis aku dhisik ling lamar. Guna Saranta tak kon murungke ya ora gelem. Ya dadi sulaya ngono kuwi mau. Pepuntone terus diajeng Retno Kuning kuwi Mongko menawi kula mboten saged kelampah sesarengan cecaketan kalian diajeng Retno Kuning kula trimah mboten mangertos padanging jagat Kang. Dimas, kok njur Njur mopo? aku tak takon Dimas. Kowe janjane iki tresna tenan ora to karo diajeng Retno Kuning? Ya Kang Selira kok ya dadak mundut priksa. Aku ki pengen takon ki mergane diajeng Retno Kuning rak duweni panyuwunan. Lho panyuwunan ki kanggone wong sing ditresnani bebasane dadi ndek pengamun-amun kudu ditemah. Umpama kowe iki ora budidaya. Kuwi mau wis kandha sak sapa? Sing bisa nyuwanake Sekar Pudak Kencana ya kuwi sing bakal diladeni. Nah, Tegesipun menawi mboten saged nyembadani pamundhut menika kula badhe cabar Kang Mbok. Lah Ha iya, wong ora iso ngaturke. Aku nyuwun tulung seliramu golekno kembang nang ngendi. Oh kula ingkang supados. Iki Ning lho. upama engko aku sing golek Dimas, mriki diajeng Retno Kuning rak dadi garwaku. Lho, Ha iya bener kuwi. lah ya wong punakine kaya ngono kok. Sok sapa lho? Kok karepmu golek kepenakmu Ning dhewe ngene to? iki, Mas. lah nek padha-padha golek nggih sing kepenak, golek kok sing ora kepenak panjenengan menika. Mula sliramu kuwi ngupadi kembang Pudak Kencana. Saiki iki nang endi digoleki takon-takon ning bakul kembang apa kepiye? Anak aku babar pisan ora ngerti. Wong Bakul iki kembang niku rikine mboten enten peken Sekar. Teng Jogja wonten. Kowe kok malah keluyuran Tekan ngendi to? Kok cetrake. Ayo saiki men gumantung marang sliramu. Nek pancen sliramu tresna lahir batin, gedene tresnamu saiki diwujudke kanthi pambudidayamu supaya bisa minangkani punagine diajeng Retno Kuning. Tiyang ingkang badhe ngayunaken diajeng Retno Kuning menika kathah sampun. Menawi kula mboten kelampah sesarengan gesang wonten ing saklebeting bebrayan kalian diajeng Retno Kuning sampun. Kula trimah pecah kemawon Kang. Sik. Sik, kok terus Sik to. sik iki Kula mboten pusaka- wedi mati. Mengko dhisik. Tegese kowe dadi piyayi kakung emoh budidaya sing abot. Ya ora? Kok panjenengan dalem saged ngendika ngaten Kang, Mbok? Lah. Sliramu kuwi lho. Tegese nek ora gelem budidaya to nek ngono kuwi. Lah nyatane Dadi yo kabeh mung pasrah karo kadangmu. Lajeng nganggenipun badhe ngupati dhateng pundi Kang, Mbok? Sedeng mireng kemawon kula saweg dinten menika. Wujute urung weruh, lemapan wonten pundi kula ora ngerti. Lha apa nek mati kita ngerampungke perkara Kali malih sampean rak durung menyat wae saka kraton lah kok wis. budidaya kok. Ayo seliramu tak dawuhi supaya golek ya ora golek kok. Lah sing ajeng dhawuh ki sampean e. Ngene ya Dimas. Aku saiki tak bloko. Mula aku ora duweni rasa semelang perkara pamundhute diajeng Retno Kuning. Lho kok mboten semelang pripun pancen negakaken dhateng kula Kang, Mbok? Lho kok negake lho. Sapa sing tega karo kadange? Kadange duweni panyuwunan sing kaya ngono kuwi kok sliramu ora budidaya. Mula saiki ngene tak kandhani. Pamundhute diajeng Retno Kuning kuwi ora kleru. Nalaripun. Merga sing kagungan kembang Pudak Kencana kuwi aku, Dimas. Wah. Saestu. Tegesipun kula ora sandadak ngupadi dhateng pundi-pundi, ora sandadak tuku. Kula sampun badhe minangkani panyuwunipun diajeng Retno Kuning menika Kang, Mbok. Iya, Inggih lajeng wekdal benjang menapa anggenipun badhe maringaken dhateng kula slamboten sranta kepengin nglarapaken dhateng Kurawan. Mengko dhisik to kok kaya njuk bergas banget Mesti kaya ngono.
Kok njur adreng banget. Ya ya. Amargi badhe kelampan sarengan kalian Diajeng Retno Kuning wah jan. Ha, mbungai iki sesuk. Dimas. Sak temene kabeh ngendikane kadangmu Diajeng Galih Candra Kirana mung kepengin nodi marang tresnamu. Ning nyatane kadangmu ora tega prisa sliramu kaya mengkono mau. Ya, pancen kang kegaduhan pusaka kembang pudak kencana kuwi garwaku Candra Kirana. Mbok nggih. Kawit kala mben panjenengan dalem menika ngendika, dados kula menika mboten raos kula menika mboten kanten-kantenan to yen ngaten menika. Kok kawit kolomben. Kolomben. Wong lek ketemu akeh iki mau Nek kok. kagungan pusaka ki mbok ya ngendika wingi-wingi dadi kula ya ora patek trataban. Sing jenenge kagungan pusaka kuwi ya Rahasia. Tembungmu kok aneh-aneh. kaya ngono lho. Ya wis ngene wae Dimas. Saiki sliramu tak larapake ning Kraton Ngurawan. Nah, Matur sembah nuwun Kang Mas. Aku kang bakal matur ngresane Paman Prabu Lembu Amisena. Inggih, yen ngaten gelundung suling kula trimah tampi matengipun kemawon. Diajeng Jen kepenak banget nek kowe. pundi, Kang Mas? Lah wis ana sing ngrembuki, wis ana sing nyawisi pitukone lan sak piturutipun kok. Ya, ya, ya. ya kita. Kula nek kira-kira tresnani saiki Kakak. panjenengan iki ya kepengin kagungan garwa. Loh. Ki ya Ora aku wis sumpah kok. Inggih, yen ngaten Kang Mas Brojonata. Inggih, Yai Reneng Prabu. Prabu piyambak menika pinaka suling tiyang sepuh Diajeng utawi Dimas Carangwaspa. Monggo sesarengan Dimas Carangwaspa pun larapaken wonten ing Urawan matur perkawis punaginipun Diajeng Retno Kuning sesarengan. Inggih, inggih, kula sendika Yai Prabu. Dimas toto-toto ayo tak larapke sendika dawuh punakani punagine Diajeng Retno. Kang Mas Prabu Inukertopati kang mbok galuh matur nuwun. Dimas sira bertopo tak parengake ngirit kadang panci. Sendika Pak Dewa. Ayo ayo. Monggo Kang. Toto-toto enggal ning kraton ora. Iji,